Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala SDWMP, Asatidah Dewan Guru, ingkang kula hormati Bapak Ibu Wali Murid, ingkang kula bektani lan rencang-rencang kelas 6 ingkang kula tresnani. Langkung krihin, monggo sesarengan kita muji syukur datang ngarsane Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Jalaran margi anugerahipun mila kita sedaya seget kempalan kepanggih wonten ing mriki. Kanthi wilujeng sehat lan mboten wonten alangan setunggal menapa saperlu ngontenaken acara perpisahan kelas 6. Asatidah, Bapak Ibu lan para rawuh ingkang kula hormati. Kaping sepindah kula minangka sulih saking kanca-kanca kelas 6 nyuwun pamit gandeng mboten dangu malih kula sawanca sampun lulus sehingga kedah nilarakan sekolah ingkang kita tresnani niki. Kula sawanca ngaturaken matur kesuwun ingkang tanpa upami dumateng ustadz lan ustadzah ingkang sampun ngulawentah lan maringi pinten-pinten ilmu sahingga kula sawanca dados lare ingkang gadah budi pekerti lan gadah keprigelan maca nulis langit lan ngitung. Langkung-langkung kula sawanca saged tumut ujian lan pikantuk biji ingkang marmaken. Kaping kalih kula sawanca nyuwun agungin pangapunten bilih salaminipun sinau wonten SDWMP kathah tumindak lepat ingkang ngudha utawi mboten. Mugi-mugi asatidah lan warga sekolah sedaya kersa paring pangapunten dhateng kula sekanca. Kaping tiga, kula sekanca nyuwun donga restunipun ustadz lan ustadzah. Mugi-mugi saged ngerasaken lampah agengipun pados ilmu wonten sekolah selajengi. Lan mugi-mugi yo kula sakanca tembe menjang dados tiang ingkang migunani tumrap keluarga agama nusa lan bangsa. Mangaten atur kula bilih kathah klentak-klentanipun nyuwun agengin pangapunten cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.